suwuh ora tata pitana nenggih putita negari kang kaeka adi Dasapurwa eka marang sawiji adi liluwih Dasa 10 purwa kawiwitan nenggih wonten ing menika nagri kita hadining rat satunggaling nagari kang rinengga sagunging pahormatan ya katon cecukulaning sawah pategalan kang katon ijo royo-royo para kawula kang tansah katon sayu rukun ing karya kang sadaya kala hanedahaken negari kang gemah ripah tata raharja nuwun kawula nuwun sangya para pepunden para sepuh pinisepuh dalasan para aji sepuh samingkang anggung hamestuti dhateng pepoyaning kautamu para pangemban-pangembating praja menggah para satriyaning nagari kang minangka dados pandam-pandaming kawula dasih sarta asih wirunggan kunjuk sangjaning para tamu kagung mewah putri Barayagung trah ingkang mahambekber budi dharma nugrahaning Gusti kang maha winasis kang wis kaluberake marang abdi kang kinasih ya kawula kang tansah nedheng manembah marang Yang Sukma ya Gusti kang akarya ing jagat Gusti Kanggung Pinatara kalenggahan kang raharja surya kang kaping 17 wulan April taun 2016 tinengeran wonten ing dinten Minggu Pahing dawah pranata mangsa kang kasadasa candrane mangsa sinebat wijiling locana dawah wonten ing wuku matal windu kuntara sinembadan menapa ingkang dados gegayupanipun ingkang hamengku gati nandhalem panjenenganipun Bapa Senun Sarimbit Ibu Supi kalenggahan kang raharja anggenipun kepareng netepi dhateng darmaning asepuh ngentas pitulus miwaha suta mahargya dauping punang temanten Sarimbit Nimas Ayu Asri Lestiana winemku priya bagus mijil saking laladan RT Gangsal RW sekawan Platang Krebet Jambon Ponorogo atmaja almarhum nandhalem panjenenganipun Bapa Damun Sarimbit Ibu almarhumah Ibu Boyrah sesilih nak Mas Bagus Soimin kawuryan kalenggahan kang raharja Bapa Senun Sarimbit Ibu bingah ing panggalih birawaning manah tan kena cinitra ing ukara tan kawawa kawedhar ing pangandika bebasan kadya kajugrukan mukir kancana karem jeroning sagara madu
dening kalenggahan Kang Raharja wis kepareng sinembat dan anggenipun ngentas pitulus netepi mring darmaning asepuh miwaha suta mahargya siwi. Mulaya prasasat linobong ing panggalih. Prasasat linobong ing panggalih kang dahat suka Amawarta Suta. Temanduk marang kang dawek mangun puja krama kadi kalem karoban ing memanis sinanding mring kastuba maneh. Mula perentuling parasdya mewah estining prayojana tanayan amung daya-daya denira asungsu agata manembrama. Angaturaken pambagya harja kunjuk sagung para tamu minulya. Mesem jroning wardaya mulat marang endahing pasren ya rerengganing wisma. Tarup kang ateges tinata lan murup sarwi hamengku mring sasmita dingin marang pisang tumuwuh. Nuwuhna marang karaharjan, nuwuhna marang katentreman. Saengga anggonipun keng hamengku gati netepi mring darmaning asepuh ngentas pitulus miwaha suta mahargya siwi. Mugi tansah jejeg anggoning jumangkah jajak jumujuka kang sami jinangka. Iya tebuhan teping kalbu sengkir kencenging pikir linambaran. Anteping kalbu kecenging pikir sirat mojo temanten sarimbit. Mugi anggenipun gebyur ing samudraning bebrayan tansah jumbuh kang sami ginayuh. Sageta sembodo kang sinebya lestarya kang kaesti bebasan samargi-margi salampah-lampah. Tansah nyampar nyandunga mring sekar cempaka mulya hinayuan berkahing Gusti Kang Maha Agung. Mring puji mewah pangastuti hayu hayu arahayu arahayu. Sepindah malih katuru kalenggahan siang Kang Raharja wilujeng siang wilujeng pepanggihan pepunden para tamu pini sepuh ingkang anggung hamestuti dhateng pepoyaning kautamen kasegecakaken anggenipun pinarak lenggah kanthi sukamardikaning panggalih kunjuk katuraken dhateng arsonan dalem sami sinambi kadhirikaken lampahing wisudan tali dharma upacara panggih kasegecakaken anggenipun pinarak sapejagong wawan pangandikan kalian para kadang mitra ingkang cinaket kalian panjenengan sami kadherekaken lampahing adicara ndung kaping titi purnan mangkin. Kadang suripita kasiget kalenggahan menika tuwunden sinambi mangayu bagya rawuhipun para pepunden para tamu kakung mewah putri karisma elektun monggo panglipur kalenggahan menika katuraken.